Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita tansah syukur datang kusi Allah dipun tetesakan menungso dipun tetepakan tetes mugi-mugi tetes umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sedaya menika wajib kita syukuri setiap saat ingkang mugi-mugi saya saged tetes lantaran kulon dengan binaringan husnul khotimah binjang. Para ahli ngasdaya, alhamdulillah kulon dengan saya diciptake kali Gusti Allah dados manungsa. Pertama niku anggere lahir dadi manungsa berarti ono harapan. Ono harapan menikmati swargane Gusti Allah. Ada ampun milih siji ne, soalnya menungso niku pilihane kalih, napa swarga napa nggih. Nek jenengan milih sing pundi? Nggih, sedaya sami milih swarga. Ada. Nah, ingkang disyukuri malih niku kok bejo temen kula jenengan niku ditetesaken tiyang ingkang iman niku langsung benten kelase niku benten bentene terus pundi karepe niku nek kula njenengan sampun ngertos niku ben tambah le seneng kali Gusti Allah, tambah matur nuwune kali Gusti Allah, yo tambah mantep anggenipun nyaket dateng Gusti Allah. Angger nyedek karo Gusti Allah, insyaallah ing dalam sedaya perkarane kula njenengan sedaya insyaallah mangke pikantuk pitulung saking ngarsanipun Gusti Allah. Napa malih njenengan sedaya ahli thariqah riyin sing biat kalih kula pun kula emotaken pilih tiang-tiang ingkang ngangkat janji kali Gusti Allah niku sami mawon gawe kesaguhan kali Gusti Allah. Kula mesti ngemutaken kali jenengan ngoten niku. Nah niku Gusti Allah ngendika piyambak yadullah fawqa aydihim. Pitulungane Gusti Allah niku tansah utawa kekuasaane Gusti Allah iku nang dhuwure manungsa kabeh. Tegese napa? Menawi kula jenengan sedaya netepi napa kesaguhane kula jenengan kalih Gusti Allah, nggih teng mriku mangke Gusti Allah tansah mitulungi dhateng kula jenengan sedaya. Ngaten. Kados manut kalih Gusti Allah niku sing saestu. Nek nglakoni dawuh gampang. Sholat maksa gampang, puasa maksa wis kulino, zakat maksa saged, kaji dipaksa-paksake ya iso. Tapi nek ngedohi larangan kadang-kadang godane pirang-pirang. Nek sing isih duwe wong tuwa. Napa isih duwe wong tuwa tur yang di buju barang kadang-kadang cok kurang hati-hati antarane pundi sing luwih di dhisikke. Semestine lanang sik nggih, nek lanang niki. Nek lanang niku dhisikke wong tuwa dhisik. Bojo nomor kali 3 4 5 10 ya kena nomere. Ibu-ibu mboten kenging protes nggih. Niki dawuh. Nek tiang setri dhisik dhewek bojone.
Pripun mayar mboten ibu-ibu niki? Sing isih duwe. Lha kula kan ngajak ibadah sing gampang-gampang. Nggih ngoten. Nek umpamane kan milih nggih, umpama niki ora tenanan niki. Umpama jenengan milih wiridan apa mijeti bojone? Lah kan kurta kon kula. Nah. Mboten sah diperjelas kula kurang paham nggih. Niku ibarate ngoten niku lah nggih. Terus perlu manajemen sing sae men kula jenengan niku gampil sajane. Asalkan kula jenengan sae manut kalih Gusti Allah ngati-ati ing dalam larangane Gusti Allah belajar neka sedidik insyaallah ditulungi kalih Gusti Allah. Contohnipun saking jaman riyin. Nggih niku Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Aja nganggep jenengan wirenge critane kok legi wangine tok akhire. Sedaya niku mbok nabi niku nggih proses. Tegese nuwun sewu tau rekoso. Dados nek kula jenengan pas nuwun sewu kek rada rekoso sabar. Sebab napa? Ampun sah kula jenengan sing wong biasa, nabi, rasul utusane Gusti niku nggih nate dicoba rekoso. Ing dalam segalipun riwayat Nabiullah Ibrahim alaihissalam niku riyen awal-awal menikah niku rekoso irae. Niku lolo semanten teng daerah Mesopotamia lama atau Babilonia. Asine namine senes Babilonia. Niku disebut Babil mergane tiange. Tapi kula perjelas riyen mangke istilah Babil niku. Terus kalau semanten niku daerah Mesopotamia niku memang rajane niku jenenge Namrud. Namrud niku tiang atau penguasa pertama di muka bumi sing ngeyel karo Gusti Allah. Dadi ngger dugi jaman sak niki ngger sing ngeyel-ngeyel ngoten niku mungkin dereke. Kula kan crito gehan iki, ora ngarani kula saestu. Nggih, mboten tanggung-tanggung Namrud iku ning ngayal kalih Gusti Allah niku sekawan atus taun. Niku dilalah Namrud niku wong paling sugih teng mriku di jamannya. Nah, terus penguasa dunia niku wonten sekawan sing kalih muslim, sing kalih niku kafir. Sing salah sijine niku raja Namrud. Nah, kalau semanten niku tiang-tiang daerah Mesopotamia lama atau daerah Babilonia niku, niku wong jenengane nuwun sewu pemimpin dolim niku mesti rakyate sing kon susah. Lha terus sampai kelaparan, kados nuwun sewu teng berita-berita teng luar negeri kan do kelaparan kan nggih. Alhamdulillah Indonesia mboten mugi-mugi aman para selamat nanti nggih. Jenengan beruntung dari orang Indonesia, orang Islam insya Allah luar biasa, berkahi Kanjeng Nabi luar biasa. Teng Inggris orang nanti do arep tuku pangan niku kangelan. Ora ana sing didol, akhirnya awake sing didol. Na'udzubillah min. Nah teng Kemiri, turah-turah nek mana. Nomelih muludan, nanti diinget. Nggih mboten. Makanya orang luar negeri yang harus ngece Indonesia, wah orang ngerti, orang paham orang luar negeri ke Indonesia. Dikiranya Indonesia rekoso orang iso, ngomong Indonesia rekoso, orang paham kali Indonesia. Teko mriki gumun-gumun. Ngerseng pun paham kali mriki gumun kali orang Indonesia, yang istilahnya bendino kok pesta aja ini. Orang masalah pesta, selamatang makanya pesta, pada kiri kok pesta. Ngerti itu. Alhamdulillah wonten niku. Mencing marake dados lantaran kula jenengan saya ya alhamdulillah ora kekurangan. Saya mriki alhamdulillah saya sekeca. Niku nek jaman biyen rekoso pangan. Saniki alhamdulillah sampun wonten mugi-mugi saya ahli toreko ora kangelan wonten. Nah, lajeng ngantos kala semanten niku nggih mirip kados
zaman-zaman saat ini ngoten. Onten antrian BLT, PKH. Ngoten. Nah, kalau semanten niku termasuk sing antri niku Nabi Ibrahim alaihi salam. Jajalis, Nabi, Rasul, utusane Gusti, antri, antri sumbangan ini. Jajal, umpamane kok wonten napa nuwun sewu nggih teng Indonesia Raya niku wonten kiai kok nganti kaya niki, waduh, iso umate melintir kabeh mangke. Nah, kalau semanten niku saat niku tiketnya sederhana, mboten mawi pendataan KTP vaksin booster, mboten. Namun sederhana, Pak Men tiang maju ditakoni, Gusti Allahmu sapa? Anggere jawab nam jenengan Gusti Allahku langsung dikai bantuan. Nah, tiketnya sederhana, Pak Men kudu nganggep raja Namrud niku Gusti Allah. Nggih, makane cara niku ditiru kalih para wali teng Indonesia, wayangan teng masjid kuwi Demak nggih. Nggih, tiketé napa? Syahadat. Niru raja Namrud niki apik, ngoten. Kalau semantan waktu itu tiang-tiang sedoyo ngantri jawabannya terpaksa jawab antarabbuna ngoten jenengan iku Gusti Allahku ngoten kebahasan dugi napa Nabi Ibrahim alaihissalam ditakoni Gusti Allahmu sapa lain jawab mungkarang Nabi Rasul nggih tatak mawon Gusti Allahku iku sesembahanku sing maringi urip lan maringi pati ngoten raja Namrud jengkel. Aku ya iso ngekeki urip karo pati, ora percaya kosek. Nah, diundangke napa? Tawanan. Saking penjara ditokke wong loro wae rasake akeh. Kon jejer, siji cedheki langsung dipateni, siji dinengke urip ngono sira bebas, ngoten. Lah iku siji tak pateni, siji ngoten. Tak pikir raja Namrud dong ya rada ora cerdas. Pon. Ngoten niku Nabi Ibrahim alaihi salam mboten kendu. Raja Namrud ditantang meneh sesembahanku Gusti Allah kuwi sing ngetokke srengenge saka wetan ming slepke nang kulon nek bisa walian. Raja Namrud emosi termakan kalih napa pancingane Nabi Ibrahim alaihi salam. Akhire Raja Namrud emosi perintah kalih napa para penggawane gaweke bangunan sing tertinggi di dunia. Aku arak mateni Gusti Allah Ibrahim. Akhirnya saya sudah dibangun. Nek miderek riwayat, wonten dua riwayat. Sing paling cendep niku riwayate bahwa tinggi menara Babilonia saat niku niku sekitar gangsal lewu zirok berarti 2500 meter. Burj Al Khalifah kalah. Nonton pada bangunan tertinggi teng Dubai ini kok jari ini nek jenengan nginep teng mereka nek kuat duite. Niku nek jenengan niku dibagi tiga ngandap tengah nginggil. Niku jenengan nek sasi poso nginep teng teng ngisor kali teng tengah teng dhuwur niku beda buka sahure lho. Oh. Napa melih nek 2500 meter kayane nganu ngeloni lamuk ya. Niku ngoten, bahkan riwayat sanesi luwih dhuwur malih. Jaman kalau semanten iso nggawe bangunan dhuwure kaya niku. Lah nek munggah ngangge napa undhak-undhakan ya klenger. Tapi Raja Namrud ya pinter ngingu burung nasar. Pirsa burung nasar mboten? Burung nasar sing mangani daging niku lho. Sing nek teng mriki bidu sanes biduan. Bidu nggih mopo burung pemakan bangkai sing gedhe ning ndase butra ngoten niku milih sing gedhe-gedhe jenise sing gedhe-gedhe niku dingu wonten pinten midherek riwatan sing nyritake sekawan nggih niku pun biasa mbah wis kelulut karo ngenteni bangunan iki dadi wis kelulut mungkin terus Raja Namrud niku gawe lift gawe kotaan. Mangke manuk ini ku dikencang tengene papat-papat ini ku pojok-pojok ane. Karena canteli ganggu tongkat, canteli daging kan, ngeri daging itu nggak kan manuk ini ngoyak munggah. Otomatis kotaknya apa? Kejunjung, gimana?
Dadi sing dadi mesine niku manuk. Rasah ditiru. Ora ana manuke mangke. Niku saestu. Munggah temenan basa mudadi diunggahi. Tak mriki wonten petugas sing nyekeli napa niku. Napa tongkat sing ana daginge niku kanggo mancing manuke. Niku Raja Namrud duduk manis tengene live niku. Ah, munggah. Bacan pun sak wetara dhuwur, jajal bukake lawang dhuwur, aku tak weruh langit wis cedhek urung. Kok isih aja kaya maune jebulane. Dibuka kok langit isih adoh ya ngoten. Padha karo nek ditingali saking ngandhap. Jajal lawang sing isor dibuka aku tak weruh bumi didelok wis kaya jenggot putih rupane. Alis rapati jelas. Berarti sampun inggil. Nek mboten pitados cobi njenengan munggah tower. Kan delok kenging isor kan wis labuh griming-griming. Wis munggah malih, munggah terus. Nggih. Munggah terus. Masan wis utara dhuwur, jajal dibuka sing dhuwur, aku tak weruh langit cedhek urung dibuka isih adek kaya mau. Kok ya isih adoh. Jajal dibuka ngisore, dibuka ternyata ndelok bumi niku wis peteng, berarti wis saking dhuure. Won, terus akhirnya munggah tuking inggil wis polke tekan dhuwur wae. Di panai disiapke, temenan. Wanah diculke, balik panai jebulane. Panai balik, tapi wis gelopot getih. Wah, Raja Namrud bangga. Aku wis mateni, wis melukai, wis natoni Gusti Allahe Nabi Ibrahim alaihissalam. Padahal getih niku getih iwak banyu. Mesti penasaran kan nang durung iwak banyu mangke riyen. Niku nak kulon jenengan tau bayangke senangannya 1 + 1 sama dengan 2. Benten. Jadi niku ceritanya iwak niku mengorbankan dirinya krono Gusti Allah. Wong karang ikhlas jadi sakti miber sekon darat tengan semonten durin jajan. Berarti kulon jenengan kayaknya urung tau ikhlasnya dulu. Orang iso miber okay. Dereng nggih okay. Miberi tengah akhirat mawon. Teng dunia kalau malah wedi mangke, kena marah makat ngaji mi berkabeh, waduh berat. Ngi melas, sing dodol motor kalih mobil lah mboten main. Bon, niku, hati Mas Namrud bangga sebulan ini dihapusi kalih iwa. Wan akhiri mandap dengan bangganya, pamer aku wis melukai Gusti Allahe Nabi Ibrahim alaihissalam. Kayane ngoten niku. Kula teruske Nabi Ibrahim riyen niku Raja Namrud sing lucu-lucu sik. Nah, ternyata setelah niku Raja Namrud mboten berhasil napa ngetokke srengenge saka kulon. Tapi nggo nutupi wirange niku piyambake pamer wis iso natoni Gusti Allahe Nabi Ibrahim. Akhirnya Nabi Ibrahim alaihissalam ora dikai bantuan. Nggih, akhirnya beliau juga susah. Kondur waduh ranggawa apa-apa piye iku anak bojo iki nang omah. Bojoku kepiye engko aku diseneni tekan omah iki. Ora ana apa-apa omah diwas waduh. Wis akhirnya beliau tindak mlaku liwat padang pasir nang ana pasir wadai wedi wae lah. Kantongane diwadai wedi. Diasta kondur. Tugi dalem wis saya akhirnya beliau ngeleleh kesare. Beliau wungu-wungu niku diunggah kali garwane karo mambu kok enak ngoten niku. Mambu apa ya kok enak ngoten. Digugah kali garwane. Nah, basan wungu kok aku mambu apa ya iki? Kok jojo ngimpi. Nah, ternyata mambu masakan pun dimasake kali garwane pun dicepake teng sandinge. Ternyata niku masakan pun mateng. Nah, Nabi Ibrahim alaihissalam penasaran, ora iki sik kok ngendi kok ngrono-rono panganan. Lah niki kan mau sing jenengan beto, jenengan kandur kan beto niki. Karo mikir, aku mau padahal madai wedi lho. Kok tekan madai panganan. Ngaten. Ternyata napa mergo saking mantepe beliau meniku sing waone wedi kali Gusti Allah didadekke panganan. Niku tiyang nek napa nyaket kali Gusti Allah, gandulan kali Gusti Allah, niku semua ada solusinya. Ngoten.
ini sabar, orang Nabi Ibrahim yang ngenteni kengelian nganti kondur barang lho ya, nganti madai wedi barang niku. Perkara tekan gini diparingi temenan kan tetap wonten saringate, ya saringat luru, ya saringat kangelan, saringat sedih barang. Terus dilampai riyen, pokoknya jalan makanya Gusti Allah supados nulungi datang kula jenazah ya. Dan niku contoh zaman riyen Nabi Ibrahim alaihissalam. Zaman ini sahabat napa wonten? Wonten. Napa garwane Kanjeng Nabi nggih utawa sahabate Kanjeng Nabi sing putri niku wonten. Nalikane hijrah niku wonten sahabat niku ora duwe sangu napa-napa. Ora ana panganan, ora ana banyu. Makkah, Madinah mlaku. Jenengan sing menawa tidak mriko nek tak tawani pripun aja tak sangoni sak kuah mawon lah sak botol. Nah, tetap ora mangkat kok. Mau panas e kaya niku. Tapi karena beliau niku mantep kali Gusti Allah wis mangkat. Bismillah muga-muga paringi pitulung mangkat. Tekan dalan ternyata kengelian-kengelaan beliau niku. Bingung luar biasa kula asmane kesupen. Akhirnya dalam keadaan wis menderita ngoten niku beliau istirahat nyuwun kalih Gusti Allah. Sambat kalih Gusti Allah. Ngoten niku ujug-ujug ora niku wonten tiyang ngeteri panganan teng kene kuali cilik ngoten niku. Kalih unjukan. Bar niku beliau ngunjuk dahar. Pun bar niku terus napa mboten njuk diwadhi plastik tinggi sang mboten. Wong terus ical meleh. Nah, bar niku beliau melanjutkan perjalanan malih. Ngantos dugi Madinah niku mboten ngelak, mboten ngelih. Bahkan setelah niku beliau pernah mencoba puasa di musim panas dan mboten buka, mboten sahur, beliau ora ngelak, ora ngelih blas. Mungkin panganan sekolah ngedia ini ki. Sekali ngombe ora ngelak sak teruse, sekali madang ora ngelih sak teruse. Inten-inten kersa mboten jenengan. Nah, iku lho mboten nah. Eman-eman. Kalau orang ngopi mulih pakai. Bahaya, bahaya. Nggih diparingi purun tapi sing mboten ora njuk ora ngelak sak teruse nggih kala-kala ngelak ra apa-apa ngoten niku. Niku ngoten contoh. Utama sanese mulih. Nabi Ibrahim alaihi salam niku diobong ora mempan. Sahabat wonten. Wonten. Sahabat niku tiang Yaman, piantun Yaman, asmane kula kesupen niku. Beliau niku karang iman kalih Gusti Allah, iman kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nganti disiksa karo wong kafir akhirnya diobong. Tapi diobong ora mempan niku, rasa jajal tapi lho nggih. Diobong mboten mempan niku. Bar niku kabar niku dugi nggih kepireng dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi bersyukur alhamdulillah. Ana umatku sing diparingi kemuliaan kaya Nabi Ibrahim alaihis salam. Dan luar biasa nggih niku umate Kanjeng Nabi. Kula terasakan malih. Niku perlu nih kula njenengan ampun kuatir sing napa mantep lenyaket kalih Gusti Allah. Matur nuwun sebab wis didadekke wong mukmin jelas beda karo liyane. Dan napa malih nek umpamane kula njenengan kalau Allah arep ngerasa ayam, ngerasa cukup, kalih ngamali, kalih ngelmune, diemut-emut sarang-sarang. Gusti Allah niku pun dawu. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Saben wong, wa kulla insan, alzamnahu ta'irahu sakjane iku wis tak cantelke wis tak kalungke catatan ngamali fi unukihi nang gulune dek dewe amun sah ditingali mboten ketawis. Tangki nih tapi kanggene tiang-tiang tertentu nih tiang-tiang ingkang gadai pangkat inggil mboten ngarsane Gusti Allah niku weruh menungsa niku wis paham iki ahli swarga apa ahli sebab geniku
Saking buku catatane wis semanten lan gulune wis ketok. Oh iki ahli swarga, iki ahli neraka, oh, iki esuk mampir sedelok ngoten niku. Lan sak terasipun. Kinten-kinten nek jenengan diaturi milih, milih mampir napa mboten? Nah, ternyata menungso niku kan umum nggih. Menungso niku dibagi werni sekawan. Pertama menungso secara umum niku dibagi sekawan. Nomor setunggal niku tiang kafir. Tiang ingkang pecah mboten beto iman. Nauzubillah min dzalik. Niku jelas neraka selawase. Lajeng tesih wonten tigang golongan melih, tigang golongan iki sedaya mukmin. Tigang golongan iki sedaya mukmin tapi berkelas. Mangke jenengan saged milih kelas sing pundi. Pertama, midere ayat sing gampil niku istilahe zalimun li nafsihi. Zalim maring awake dhewe. Berarti dosane ngebeki ngamale. Kebagusane kursa upil, dosane ngebeki bumi karo langit. Niku zalimun li nafsihi. Akeh dosane tur yo gedhe-gedhe. Niki mukmin tapi mati ning gawa iman, tapi dosane saking gedhe ning nganti api ra ketara blas. Niku nggih iso selamat, saking pundi selamete? Pertama, peraturan umum kangge tiyang mukmin begitu pejah niku sedaya pikantuk pangapurane Gusti Allah. Mangke nek niku urung cukup nggo ngresiki wong niku ditambah syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, syafaate Kanjeng Nabi niku ngene iki, zalimun li nafsihi, tiyang-tiyang sing dosane kakehan tur gedhe-gedhe. Niku sing paling berhak pikantuk syafaate Kanjeng Nabi. Makane kula nggih rada heran. Nek ana wong jare wong Islam tapi kok ora ngandel karo syafaat. Ngoten. Utawa jare wong Islam tapi kok ya ora pati seneng karo Kanjeng Nabi, bahkan ana wong liya mujudke seneng karo Kanjeng Nabi diwadani kula ya bingung rada. Misale ana wong mulutan kok ya diwadani kula rada bingung malah niki. Jare seneng karo Kanjeng Nabi kok kaya ngono modele kok ora butuh syafaat wae kan ngoten. Niku tiyang sing golongan paling bawah. Nggih mukmin matine nggawa iman tapi niku ngangge mangke mlebu swarga ngangge syafaat. Nek syafaat niku urung kental nggo nulungi wong niku isih ana siji maneh. Siji maneh nggih niku rahmate Gusti Allah. Makane wonten diceritake tiyang niku mati. Dugi teng akhirat niku malaikat bingung golek api ini ku ra ono ket mulai pucuk rambut tekan pucuk sikil iku dosa tok wonge. Ora ono api-api blas. Buku catatane niku wis blureng kabeh ing sini. Mboten nonton ngamal saene babar blas. Tapi Gusti Allah tetap ngersakake dawuh, engko sik. Aja kesusu didelok maneh diteliti mbok sira ora ngateke. Diolak-alik kupinge diinceng-inceng jerone mbok tau ngrungokke ngaji. Nggih. Pundi nganti tangane bareng sak pori-porine didelok mbok ana apike ra ketang stugel ngoten niku. Ternyata mboten wonten blas. Ning napa? Mbahasan didelok niku dibuka melih cangkeme digatek-gatek kok ana klip-klip ki apa ngoten niku. Nah, ternyata niku nang bongkotane ilah te niku ana klip-klip wis salah cilik adoh maning. Klip-klip siji ternyata niku. Nggih niku napa? Syahadat. Nggih. Syahadat kali, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Gur niku tok ngamale. Ning wong karang wonten syahadat niku wau Gusti Allah ngersakake napa wis rapopo kene gorene adkhiluhumul jannata bi rahmati. Wing kok dilebokke swarga nganggo rahmat ingsun Gusti Allah. Nah, kula njenengan sedaya dinten iki tasik diparingi iman kali Gusti Allah. Nggih, sing saestu njaga, sing ati-ati, sing sopan kali Gusti Allah, mugi-mugi dados lantaran iman kula njenengan tetep cemantel dugi pecate nyawa. Ngoten.
angger imane sik cemantel ngantos kula njenengan pejah niku wis insyaallah tambah mriku tambah sekeco. Ngoten. Lah golongan sing nomor kali niku rada mending muktasid istilah bahasane Al-Qur'an niku muktasid wong sing sedengan. Tegese napa? Antarane dosane kalah kalih ganjarane kira-kira sami. Ngoten. Antarane ganjarane karo dosane kira-kira sami. Niki cukup ngangge nggih rahmati Gusti Allah, ngangge pangapurane Gusti Allah, syafaate Kanjeng Nabi terus lunga kabeh wisan niku dosane nduk dilebokke swargane Gusti Allah. Ngoten. Niku sederhana. Nek tiyang niku napa nggih? Zaman uripe niku seneng kalih Kanjeng Nabi nggih. Mujud ke leseneng kalih Kanjeng Nabi kados tiang-tiang alus nyaman jamaah niku mau sholawat lan sapanunggalane niku peluangnya pikantuk syafaat sehingga gampang kanggo nglebur dosane separo niku gampang. Tapi nek misale tiang niki mungkin biyen jaman nuri ora teng glendreh wonge ya duwe ngamal dosane ya duwe wae setengah-setengah syafaat napa biyen niku ya jaman nuri ya ora pati ya nganu lah nggih biasa lah tiang niku. Kalau sholawat ya rada awal misalnya dan sebagainya mulutan ya ramelu misalnya niku kemungkinan maki ashabul a'raf. Ashabul a'raf niku tiang-tiang sing manggon ranang surga ranang neraka ndelok neraka gilon ndelok surga ngences. Nah suwe niku ashabul a'raf makanya dengan Al-Quran kan ada surah al-a'raf niku ini ku nyeritake wong-wong sing tanggung-tanggung niku wau dosane kata ning napa ling ngamal nggih lumayan dadi ne urung iso dihukumi swarga utawa neraka sementara ngenteni sik mbok-mbok ana syafaate saking sinten saidik mawon niku saged nulungi tiyang niku njuk munggah nang swargane Gusti Allah. Nah sing golongan dhuwur dhewek niku sabiqun bil khairat bahasane Al-Qur'an. Sabiqun bil khairat niku tiang-tiang sing ora duwe dosa. Nah, kalau jenengan kayaknya ra masuk niki lho. Nggih mboten? Masuk kula jenengan ra duwe dosa kayaknya lucu kan nggih. Luwese kan ana dosane. Lah tiang-tiang niki teko teng akhirat iki langsung 12 mawon menuju dateng swargane Gusti Allah. Pun sing niki nggih berharap mawon muga-muga kula jenengan pejah dosane pun dingapura kalih Gusti Allah. Dadi tekateng mereka statuse sabiqun bil khairat min rada gagah melayu banter mlebu swarga. Dan niki sabar mboten wong karang biasane niku menungso niku le dicoba niku nggih mergo dosane biasane wong karang kepengin dilong dosane ngranu dikake coba kan mboten niku dengan coba niku njuk dilong dosane mboten napa-napa wong sing penting napa sing saged kula njenengan lampahi nggih leng ibadah sak kuwate sing wajib-wajib dilakoni bar niku sing paling penting niku belajar nebihi larangane Gusti Allah. Wah, napa malih pun sepo-sepo ngaten iki. Nah, tapi wonten sing perlu diamut-amut. Kula wis tak tulis-tulis ora diwaca mangke. Nah, niki. Denengan sing pun sepo-sepo termasuk kula. Niku kula pun tua pun 40 tahun pun tua anggap mawon. Nah, nek dibandingke jenengan sepuh jenengan. Niku wonten setunggalipun hadis qudsi. Hadis qudsi niku Gusti Allah dawuh bismillahirrahmanirrahim qala Allah taala idza balagha 'abdi 40 sanatan afaituhu minal balaya ats-salas. Nalikane kawulaku umure wis tekan 40 tahun mongko tak paringi tak warasake tak selametke saka balak werna telu. Terus nalikane jenengan pun kawan dosa pun julkan ki berarti pun melewati niku insyaallah aman saking tiga hal niki. Pertama minal junun saking edan. Berarti kemungkinan wong-wong edan niku di bawah 40 tahun. Kudune. Ane ana wong wis 40 tahun ya sik edan wae. Nggih mungkin nuwun sewu rada tebih saking para ulama sehingga sejarang mirengke pengendikane beliau. Ngoten.
Nomor kali saking juzam, nomor tiga saking baros. Miderek kamus juzam kali baros niku sami penyakit lepra atau kusta. Ah, bakteri tertentu sehingga napa marake napa kulit niku atau organ niku mati rasa. Kadang-kadang cok nggih cok gelem mbok napa dislomot mboten krasa niku. Mbok diiris mboten krasa lan niku lepra atau kusta. Nek secara medis kula pikiran paham tapi ngendikane Gusti Allah yang dalam hadis kudsi nek pun 40 tahun ke atas niku risiko kenang niku sampun mboten, dengan catatan temen niku kata-katane abdi masalahe. Kawulaku tegese napa nek tiyang niku purun ngibadah dhateng Gusti Allah sak iso-isone nggih insyaallah aman saka penyakit werna telu niku. Ngoten. Sebab dengan apa kula jenengan sering wudu lan sak panunggalane insyaallah terkait napa niku penyebarane bakteri ne rojuzam utawa baros niku aman lah insyaallah. Ajeng Gusti Allah ngrasakaken dawuh wa idza balagha 50 sanatan nek kawulaku wis tekan umur 50 taun tegese tiang dugi umur 50 taun tetep dong ibadah ring Gusti Allah hasabtuhu hisaban yasira ngesuk tak hisab ngamali kanthi hisab sing gampang jenengan pun kliwat 50 te sebagian agak nyedek 50 sebagian pas 50 maupun dulu saiki berarti dugi niku nek jenengan tesik napa ngibadah kanthi sae insyaallah nginjang hisabe ngamal gampang. Dan saking gampange Gusti Allah niku nek ngisap wong mukmin niku mboten kados tiyang kafir aja dipadak-padakke ora iso dibandingke jarene. Ndak kaya lagu mangke. Nek wong kafir moro sentak senane didugang mboten masalah teng akhirat, tapi nek wong mukmin tiyang sing pejahe mboten iman, mbeto iman, tiyang ingkang pejahe mbeto iman niku Gusti Allah rapena arep galak-galak cara kemirine. Data seling isap wong mukmin niku cara mrikine kene-kene-kene aja ado-ado nyeduk wae kene-kene. Dadi le omongan apa lirih ora krunu tanggane. Mboten. Dadi didawi nyeduk kene-kene aja ado-ado rada nyeduk rene. Wis ngono diwaca catatan ngamalmu aja seru-seru. Mboten. Sebab napa nek seru mangke wedi. Angger wedi tangisan engko ndak Kanjeng Nabi mireng, Kanjeng Nabi mireng bahaya. Kayak napa kok bahaya? Mungkin nek moro Kanjeng Nabi matur kalih Gusti Allah, ya Allah, Gusti kula nyuwun jenengan pasrahaken kula mohon Gusti Allah, ya wis ta ngoten. Makane men aman aja suru-suru le maca lirih-lirih wae engko ndak Kanjeng Nabi krungu ngoten. Niku wong mukmin tur ya cara mrikine rapat dirungokke, ha wis burung wis ya wis kena bablas wae rasa angel-angel ngoten. Niku maksudnya hisab sing mayar nggih tetep diwaca ning ora dingel-ngel kalih Gusti Allah. Niku nek tetep tiyang niku sregep ngibadah tekan umur 50 taun. Nah pripun nek misale dugi 50 taun ya isih miring-miring wae mangkaaken niku berarti tiyang niki radi kesupen kalih welas asih Gusti Allah. Dan wa idza balagha 60 sanatan nginjang jenengan sing dereng nek jenengan dugi yuswa 50 taun habbabtu ilaihil inaba kudune wong mukmin nek sik doyan ngibadah niku angger umur 50 taun Gusti Allah pun maringi hadiah tambahan nggih niku napa kepengin wangsul wangsul teng pundi. Kula dereng kula kan dereng kak 50 taun. Jenengan sing mudhuki mriku jenengan kelingane karo donya karo kelingan akhirat kathah pundi? Nek umpamane jenengan umur 50 taun kok akeh le kelingan karo akhirate nggih mungkin niku maksude Gusti Allah. Nek bangsane napa kula ngoten niku ya sing akeh donyane kelingane lah. Tapi nek pun 50 taun biasane niku pun saya suwe niku kadang-kadang luwih sering selak kepengin ngaso bali teng mereka. Dan niku pun rumusnya Gusti Allah janji tiang niku ahli ibadah. Anak tiang niku bukan ahli ibadah biasa nih mulai pekun bingung sih harap mari ngendi pun tua ajeng nopo pun bingung terus ini labuh niki. Nah niki bahaya makanya jenengan ngaos main bukan pekun mungkin mungkin bukan pekun.
Jadi kepengennya kan juga semangat jenengan sregep ngaji barang kan mergo kepengen kondur kan. Nah, kenyataannya Gusti Allah nambahi panjang umur nggih alhamdulillah. Antara wonten bonus malih nggih. Wa idza balagha sab'ina sanatan nek umure kawula ku tekan 70 taun. Nah, sing pun 70 dosa atau sing dereng sabar nggih, ora usah dicepetke soalih. Nek yuswane jenengan kawulane Gusti Allah sing do gelem ngibadah niku tekan 70 taun, sakjane niku ahabbatul malaikah disenengi kalih malaikate Gusti Allah. Dan nah, 70 tahun ternyata disenengi kalih malaikat. Nggih sing dereng sabar nggih, sing pun nah, monggo kira-kira sing marake seneng kalih jenengan apa? Nggih niku mau wis 70 tahun wis ora serarak warna-warna kan. Masa nggih 70 tahun arep macam-macam mboten. Nggih wong lanang 70 tahun watuk lah. Nggih tiang setri sami mawon akhire geus bolak-balik astagfirullahalazim. Mboten. Nggih arep dahar akeh wis ora wani. Arep dahar payek. Sego pera ora wani. Ya wis lah dawet. Mayar gereng elek. Nggih ngoten niku, makane disenengi kalih malaikat gerak akeh dikire wis alhamdulillah tekan 70 taun. Wis pikirane kur garek kuburan wae mesti niki. Kelingane kan aja mikir napa meneh ya, mosok ya isih arep mikir warna-warna kan mboten. Lajeng umpamane Gusti Allah maringi panjenengan panjang umur wa idza balagha 80 sanatan nek jenengan sregep ngibadah tekan 80 taun kutibat hasanatuhu wa ulghiyat sayyiatuhu sing ditulis tenggene buku catatan niku gur ngamal sae tok dosane ra ditulis. Lah tapi pertanyaane wong 80 taun iku arek dosa napa? Nggih, kan nggih, tangih lamun wis 80 taun arek nonton TV wis ora betah. Nggih, kok dilari putune buyute barang hari kok ngapa Mbah nang kene Mbah. Ngono. Mosok 80 taun arep dolan nang pasar malam mboten. Mboten. Misale wis 80 taun nek basane napa? Pun 80 tahun mbok meniku tanggane ndek gawe kondangan arep dumbreng-dumbreng anapa nanggap angguk napa arep nggih. Alah kono lah wis tuwa ngaten tetep. Tapi sing isih enom kaya kula, ha, siji crita mangke. Niku 80 tahun mulane disenengi kalih malaikat. Ngoten. Ya mangke nek umpamane jenengan paringi panjang umur malih wa idza balagha 90 sanatan nek jenengan tekan 90 taun qalatil malaikah malaikat niku badhe woro-woro teng langit napa ucapane malaikat asirullah fi ardihi ana tawanane Gusti Allah nang bumi ana wong sing kudu bali tapi isih dikersake karo Gusti Allah nang bumi isih ditunda sik. Nah, akhirnya napa tiang-tiang sing 90 tahun niki faghufir lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar. Dosane sing wis kliwat di ngapura sing bakal teka ya wis di ngapura. Mergo wis 90 tahun ora mungkin arep pecicilan meneh. Niku umate Kanjeng Nabi. Isih wonten tambahane wa yashfa'u fi ahlihi. Tiang niki ing dalam kesaenane benjang badin nyafangati datang keluargane sedaya. Ngoten. Makane wong biyen bener anggere wis tuwa niku istilahe kena nggo jimat. Nggih niku wau saya sepuh tiyang mukmin sing gelem ibadah saya sepuh saya sae saya sae saya sae terus saya dimelasi kalih Gusti Allah lan niku sing dadoske jimate putra wae sedaya. Pun niku men jenengan senajan sepuh men tetap semangat tapi kayaknya ora apal kabeh mau kita mulai 40 tekan 90 mugi-mugi manfaat kathah lepan pangapunten al-fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نويت الذكر تقرب من الله أرض الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa barik wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله يوفي نعمه يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم عظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كلها ولوالدينا وارحم ربنا صغارنا وشيخنا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم أتب علينا إنك أنت الرحيم اللهم تقبل عوصيتنا وقرأنا العظيم هللنا وصلنا وسقنا واستغفرنا هدية وسلاح العظيم سيدنا حبيبنا شفينا ذقنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الأرواح آله وزوجاته وذريته وأهل بيته أجمعين ثم الأرواح جميع الأنبياء المرسلين والمقربين الشر الصالحين والعلماء العاملين من الفقهاء والمحدث النقر فسر والأرواح جميع الأولياء المشارق الأرض مغاربها والأرواح جميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات والسبب في ذلك وتؤديه يا مدى الجمع عظم بذات الله من النار وفكاك من النار وعدك الله من النار وستر الله من النار ونجد من النار وحجاب من النار اللهم في اللهم ارحم وصولهم فروعهم وذب الحقوق على الاجمعين اللهم انزل وفر علينا القبور والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إنك على كل شيء قدير ورحمة الرحمة نخدم الإيمان نخدم الإيمان نخدم الإيمان اللهم باركنا في أولادنا واحفظهم ولا تضرهم أفيكم بدعاء دعنا برحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته